Anoman sing bakal ngladeni apa sing dadi kekarepanmu. Sugih kendel Bandawani Matna Sastra Jendramu wateken Adi Japa mantramu. Tebak diadang reang nyamu aja takon dus cantem. Cobaran. Hei. Wah. Hoi. Wedian. Pas. Ya. Wit jekan iki jatamu. Lho, hei. Oh, hei. Iya, hei. Iya,
Wah. Ora pangeling Antasena iki. Ya. Surtayuda. Nyoba kaprawiran. Tebak diadamu jebol. Nyata. Nya. Pecah dasmu. Nya pecahan iki lho. Nya pecahan ngene. Ngendel-ndel iki. Has. Hot. Oh, edian. Hat. Wah, edian iki. Wong-wong apa iki? Hat. Wah. Edian. Hot. Oh, hot. Het. Ah, yo. Wet mati aku edian. Ayo, yo. Iya. Wet ayo ta. Iya edian. Wah. Oh, wet. Ya. Fedian candak pokok ora to yo ayo hei lo nyanti munyo iki mau ayo angel men to cekelane oh ngece iya lah candak hei boetan awas he hut we mangkring ho wah iki cara wet yo wet lo oh iya we ayah iya lo wet ya ya oh akeh men kon maju kabeh sih kuat cekae Antasena musuhmu hot hoi ayah ora to oh iki jaluk oh hoi mati aku wes ya bumi gundang kanjing langit kalap-kalap katon lirik intanging sang maweh gandrung atas pundi Raden Kurawa pripun aduh melenyok penemban sing kula jagake pancen ora ana sing iso gawe lega sampun saged nyepeng wisanggeni alah kok wisanggeni wong panggih larene men mboten kok wonten ingkang betengi sinten Antasena kaliyan Anoman menika ugi klebet peranakan Pandhawa inggih pun mang semingkir haning mung kaya ngene sepira banggane aja ta mung anake Pandhawa kon maju kula ora bakal ngirim semingkir
weh. Ana wong rek biru kaya kerupuk. Wis sapa? Antasena. Bali takoni wis sapa? Begawan Dewantaka. Serayaning wong Astina. Kasembadan aku mboyong Dewi Lesmanawati. Yen wis iso mateni Pandhawa, mudune anak-anak Pandhawa. Kowe anak sapa ta kowe? Kowe anak sapa? Rama Kyai Werkudara. Oh, anak Werkudara. Werkudara ki Pandhawa ta? Iya, Pandhawa. Nomor pira kuwi? Loro. Kowe yen ngono dadi klilipku. Ayo uncupno tanganmu, serimpong sikilmu, tugel gelemu, tangkeme. Ai. Antemo. Sedian ki. Kurang bala nyuruhana. Kurang gawan medhati yo. Ampiakan kaya wong jolok. Ora-orane Antasena mundur. Ketoken. Ayo. Iki pendhita kaya ngene kok ngendel-ndelke. Pendhita kaya pincoke kok kaya ngene iki. Ning apane iki? Iki pendhita wong Antasena kok tojangan iki. Awas belakang oper ya. Apa iki? Lho, sapa kowe? Dewantaka. Apane wong Astina? Serayan mungsuh. Iki kaya ngene, ora uripe iki nggo apa? Awas buri. Apa iki? Malah talai pendhita kaya pincuk mati kowe. Wis ngene kan. Kita apa? Apa iki? Aku tulungan. Guru mah grameh tungkak raimu kowe. Gedhe men. Mula kok anget men ki. Wis anggene roh selirane mbae. Ora ngajar wong lanang. Nyang pasar kok dekep. Alih ora tak idoni kobong. Medeni saiki. Ya wis engko liya wektu sambung neh ya. Nek aku tak jak ngreyen mobil. Oke. Tak ubeng-ubeng ke ya. Engko liya wektu ki tak perang sik. Sesuk tak jak julin. Dampiri ya Mas. Nomorku ditulis. Siapa ta jenengmu? Suci. Anget men. Liya waktu tutuke neh. Minggatone.